Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi wa asrarihi fid dharain amin. Tugi bandira. Bismillahirrahmanirrahim. Min rahmati rabbika bika an hajabaka anhu. Min rahmati rabbika iku setengah sangking welase pangeran sira. Bika kelawan sira an hajabaka. Utawi yento ngaling-alingi sapa rabbuka ing sira anhu saking rabbika. Salah setunggalipun rahmati Allah Ta'ala jenengan didadosaken boten saged ningali teng Allah. Artine fit dunya niki. Jadi teng donya niki makhluke Allah boten saged mirsani teng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kecuali yang bisa cuman Kanjeng Nabi tok. Waktu Isra Mi'raj Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ra'a rabbahu marrat. Kok bisa marrat? Iya. Mergane setelah diwajibkan salat khamsina salatan, Kanjeng Nabi kembali ketemu Nabi Musa. Sama Nabi Musa disuruh minta keringanan, akhirnya kembali lagi ke Arab. Berarti maknanya Kanjeng Nabi juga melihat yang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Balik Nabi Musa disuruh kembali lagi perso lagi dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi waktu niku Kanjeng Nabi mirsani Allah taala bukan hanya satu kali, tapi tiap-tiap ambalan murojaah ini Kanjeng Nabi pirsa dumateng Allah Subhanahu wa taala. Lha sing saged mirsani dumateng Allah waktu teng donya niki cuman Kanjeng Nabi tok. Laine mboten wonten. Hatta Nabiullah Musa alaihissalam nalikane mental an kepingin melihat teng Allah taala, kalih Allah juga enggak dikasih. Padahal beliau niki Rasul min ulil azmi. Napa meneh tiang-tiang biasa. Dawe para ulama manidda'a annahu ra'a rabbahu fi hadhihi dunya fahuwa zindiq. Jadi kalau ada orang bilang melihat Gusti Allah tenggene ngalam dunya niki berarti kiambae niki zindiq, enggak benar. Tapi kalau ru'ya manamiyah niki ba'dul ulama ra'a rabbahu fil manam, kata Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu taala, kalau begitu faqat waqa. Terjadi memang kalau ru'ya. Tapi kalau yaqadzatan melihat mboten pernah dialami kalih sinten kemawon kecuali Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan itu sebetulnya rahmah rabbaniyah kepada kita. Sebab kalau kita niki dikasih kesempatan atau misalnya kita sakit lihat yang Allah, kok kita niki mboten siap, nggih. Niki kita hancur begitu. Jadi mulane istilah kita dihijab, mboten dikasih tahu, mboten sakit melihat yang Allah. Niki hakikate rahmah sange Allah Subhanahu wa taala. Niki sing ditasrih kalian al-muallif min rahmati rabbika bika an hajabaka anhu. Jadi ini minangka rahmah. Jadi kadang-kadang sesuatu mboten dilihataken itu hakikate rahmah. Kados misale mboten hubungan kali niki tapi maksud kula sami-sami niki rahmate gara-gara mboten dipun sumerapaken. Dawe para ulama aulia Allah niki mboten kirang.
Tiap ada wali meninggal pasti ada ganti ini. Cuman kan loh saniki kok mboten wonten sing terkenal begini-begini kados zaman biyen. Lah niku ngendikane sebagian ulama itu rahmah saking Allah. Kalau para aulia ditampakkan seperti dulu misalnya banyak yang ketahuan begitu. Ini sing masyarakatnya atau wongnya sing mboten kuat. Takut nanti kena fitnah atau niki. Jadi hakikate kita mboten dikasih tahu, mboten ditampakno para aulia dumateng kita sedaya. Niki hakikate nggih rahmah begitu. Jadi memang ada beberapa masalah atau surah yang di situ wonten istilah al-hajb gak dituduhno tapi itu hakikate rahmah rabbaniyah. Termasuk ini ki. Niki pembahasan kita hubungan kalih ru'yah fid dunya. Tapi kalau fil akhirah nanti yang lihat bukan cuman Kanjeng Nabi, al-mu'minun yang ada di surga niki sedaya melihat yang Allah taala. Cuman melihat niki mboten sami. Wonten sing terus, wonten sing kula usbu lan sak teruse. Tapi jelase yarahul mu'minun. Bakal ningali ing Gusti Allah tiang-tiang ingkang mukmin. Jadi cara ahli sunnah wal jamaah begitu. Masalah Mu'tazilah atau firqah yang lain memang ada yang mengingkari, tapi niku boten saged dipun iktimadi. Sing bener sok tenggene al jannah. Wong-wong mukmin tetap ningali teng Allah, wujuhu yauma idzin nadhirah ila rabbiha nadhirah. Qala al-ifratu fil amri ayatun 'alal masiri fihi ila tafrid. Al-ifratu utawi ngelewati wates. Fil amri ing dalem perkara ayatun iku ayat yakni alamat 'alal masiri ing ngatasi bali fihi ing dalem amr ila tafriti maring sembrono. Jadi wonten kata-kata sing mirip. Cara maddah asliyah itu sama. Cuman wazane beda. Tapi akhirnya maknanya beda. Nggih wonten nuktah istirakiyahnya itu ada. Tapi wonten perbedaan. Kados niki, ifrad kalih tafrid. Ini huruf yang asli kan sami, fa ra ta. Cuman wazane satunya af'ala yuf'ilu if'alan. Satunya fa'ala yuf'ilu taf'ilan. Tapi maknanya beda. Kalau ifrat itu ngelewati wates, tapi ngelewati batas niki fi ziyadah. Jadi misalnya yang dituntut itu misalnya 100 begitu. Tapi terus lebih sampai 150 misalnya begitu. Itu namanya mujawazatul had tapi bi ziyadah. Itu yang disebut ifrat. Misalnya ya, wong dianjurkan loman. Tapi kalau ngelewati batas fil karam hada namanya ifrat. Maksudnya ifrat ngelewati batas. Niki namanya pun jadi nanti iso-iso tabdzir. Tapi kalau kurang ngelewati batas dari dalam kenuksonan. Oleh kurang ngelewati batas namanya tafrid. Misalnya maksimal kudu 50 gitu. Tiba cuma 20 namanya tafrid. Jadi satunya mujawazah biziyadah, satunya mujawazah bin nukson begitu. Jadi mulane kula matur nggih wonten kesamaan padha-padha mujawazahe. Tapi ada perbedaan, satunya mujawazah biziyadah, satunya mujawazah bin nukson. Lah ini keduanya jelek. Sampai-sampai sebagian ulama dawuh menjelaskan kalau sesuatu yang paling bagus niku nggih sing tengah-tengah. Jadi bukan ifrat, bukan tafrid, begitu. Ya orang lewati watas biziyadah dan juga enggak ngelewati batas binukson.
Jadi yang paling bagus tengah-tengah. Khairul umuril wasatul wasitu. Wasyarruhal ifradu wat tafridu. Jadi khairul umur al wasatul wasit. Yang paling bagus sing tengah-tengah. Wasyarruhal ifradu wat tafridu, yang paling jelek ifrad dan tafrid. Kalau kita lihat semua perkara kuwabeh sing apik nih, baik itu yang merupakan akhlak atau sifat atau lainnya, itu pasti nanti di tengah-tengah. Bainal ifrad wa tafrid. Misalnya as-syaja'ah. Syaja'ah niki sifat yang mahmudah. Ini syaja'ah waqi'ah baina tarafayil ifrad wa tafrid. Kalau keterlaluan syaja'ah jadi tahawur, ngawur, ini enggak bagus. Kalau enggak ada syaja'ah, ya ini kurang berarti. Ini namanya juben. Cereh. Enggak beranian. Nah ini juga jelek. Jadi syaja'ah sarang menempat di tengah-tengah baina at-tahawur dan baina al-juben. Jadi di tengah-tengah. Kadzalik al-karam. Loman juga begitu. Letaknya di tengah-tengah bainal bukhli wat tabdzir. Semua begitu sifat-sifat yang bagus. Mulane hatta syariah kita juga bainal ifrat wat tafrid. Dalam napa kemawon. Ngendikane Syekh temriki, al-ifrat itu minangka alamat orang itu pasti akan menjadi tafrid. Jadi maksudnya begini. Kalau orang dalam ibadah atau nopo, kok sampai ngelewati batas, itu nanti akhirnya maksimal on badan, akhirnya nambah taksir atau tafrid, akhirnya kurang, jadi sembrono. Misalnya kayak begini, wonten tiyang nggih, memang sebetulnya ini kiambai belum mampu begitu, jadi memaksakan diri, sholat tiap hari, ini belum makomnya maksud saya. Sampai 1000 rakaat atau apa. Ini kadang-kadang bisa-bisa nanti akhirnya enggak sholat sunat sama sekali. Keranten akhirnya timbul malal, bosan, jenuh yang baik. Akhirnya meninggalkan sholat sunat sampai akhirnya sama sekali enggak. Kadang-kadang begitu. Kadang-kadang tafrid. Yang mestinya qobliyah ba'diyah harus diistiqomai. Tapi akhirnya tidak sama sekali. Lah kayak ngeten iki. Mulane dalam apa saja, jangan ifrat. Takut nanti terjadi atau mengalami ketafridan. Pernah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam tanya, mergane pirsa wonten tampar sing ditalekno teng kene Masjid Nabawi. Setelah Kanjeng Nabi tangklet, tiba-tiba dijawab, niki tampare si fulana. Kalau mbon ngantuk, salat cekelan kalih tampar niki. Kalih Kanjeng Nabi kengken ngujuli, kengken salat waktu nasyad, mboten kenek keterlaluan, takut nanti akhirnya terjadi tafrid bosen terus gak nglakoni pisan, begitu. Lah, kathah niki hadis-hadis sing kaya ngoten niku. Dadi kuatos kados ceritane Abdullah bin Amr ibn al-As radhiyallahu taala anhuma. Panjenenganipun masyaallah pekerjaannya fil-lail qaim, fin-nahar shaim. Itu terus. Setelah itu Kanjeng Nabi dilapuri kalih abai kiamba. Nah, hadza Abdullah punya istri. Istrinya mboten kopen, mergane kiambae keterlaluan dalam ibadah. Lho dinasihati kalih Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya intine innali zaujika 'alaika haqqan. Wali zawrika 'alaika haqqan, wali jasadika 'alaika haqqan. Jadi fa inna li zawjika 'alaika haqqan. Ya dikengken poso, ya dikengken boten, dikengken sare, ya dikengken qiyam, pokoknya boten kenek terus ngebleng begitu, keranten semua punya hak. Istri punya hak, tamu punya hak, awake dhewe punya hak niku. Jadi mulane kados hadis-hadis kayak ngeten iki itu mengarah teng iktidal, teng sedengan, jangan sampai terjadi ifrat atau tafrid. Tapi
Juga jangan salah paham. Terus nanti kita hukumi ganti ngabyak berarti sekarang memperbanyak ibadah itu bid'ah, berarti nggak boleh. Oh, bukan seperti itu. Kanjeng Nabi ini sangat tahu siapa yang dikhitabi, sapa sing ngahai makom niki. Kita nggak boleh langsung mengatakan berarti memperbanyak ibadah ini dilarang dan berarti haram. Karena Kanjeng Nabi pernah ngelarang Abdullah bin Amr bin As misalnya, ini nggak boleh. Ranten kenyataan Kanjeng Nabi kiambak memperbanyak ibadah. Sampai sukune atau kakine mawon abah. Niki mboten mungkin kakine Kanjeng Nabi bengkak kecuali ibadahnya lama. Kecuali berdirinya lama, rakaatnya juga banyak. Mulane kita harus bisa memahami kalau ini larangan berarti kita arahkan tenggene tempat ingkang tepat. Kalau niki fi'lun Nabi atau Kanjeng Nabi juga perso kok sebagian sahabat memperbanyak ibadah juga enggak dilarang kali Kanjeng Nabi, juga kita tahmilkan tenggene tempat ingkang sae. Intine enggak ada pertentangan, cuman tiang ini kumawon beda-beda. Walhasil ala kulli halin kita tidak boleh ifrad juga enggak boleh tafrid. Tiang-tiang kufar nika wonten sing keterlaluan ifrad, nggih wonten sing tafrid. Hatta tiang-tiang ketika istilahipun sikape kalih Nabiullah Isa alaihissalam juga begitu. Ada yang ifrad, ada yang tafrid. Tapi kalau kita alhamdulillah kita umat Kanjeng Nabi punya sikap yang mutawassit. Qala man madahaka inda ridaihi bima laysa fika dhammaka la mahalata inda ghadabihi alaika bima laysa fika. Man madahaka utawi sapane wong iku lamun ngelem sapa man ing sira inda ridaihi ing dalem nalikane ridone iku man mergane lagi mbok apiki Kiambake terus ngelem nok sampeyan. Tapi ngeleme bima kelawan perkara laisa kang ora ana apa ma iku fika iku tetep ing dalem sira. Tapi ngeleme ngawur. Ngeleme keterlaluan. Sampai ngelem-ngelem nganggo sifat sing gak dimiliki kalih sing dilem. Wong sing kaya ngoten iku pasti zammaka mongko maitu sapa man ing sira la mahala ta pasti inda ghadabihi ing dalem nalikane muring-muringe man alaika ing atase sira pasti bakal dzam bima kalawan perkara laisa kang ora ana apa ma iku fika iku tetep ing dalem sira ini harus pasti mon ya Allah. Jadi ngeten nggih. Pertama yang perlu kita bahas masalah madh nggih. Jane muji seseorang niku boleh apa enggak? Itu yang pertama. Jadi jane muji atau ngelem tenggene tiyang itu angsal napa mboten. Teng setunggalipun dawuh dipun sebutaken ukhsut turaba ala wujuhil maddahin. Jadi ada perintah kengken nyawur lebu nok wajahe wong sing ngelem. Berarti ana wong ngelem sing dilem teng ngarepe dipuji-puji. Itu kalih Kanjeng Nabi wong sing ngelem kengken nyawuri napa turab. Mungkin kalau lihat seperti ini atau sekilas, berarti nggak boleh yang ngelem wong. Nah begitu. Tapi kalau kita lihat para sahabat ngelem nok Kanjeng Nabi. Ngeleme ngangge abiyat syi'riyah. Dilem kados ceritane Sayyidina Hasan bin Thabit ngelem Kanjeng Nabi. Lahu himamun la muntaha likibariha wa himmatuhu suhra ajallu minad dahri misalnya begitu. Kanjeng Nabi nggih mboten engkar. Kalau kita lihat ini berarti ngelem boleh. Terus ya napa semestine ngeten nggih. Jadi nak ngelem wong
Terus pengalem niki kok menjadikan nanti ujube wong sing dilem. Atau takabure orang yang dipuji, ini hukumipun mamnu, enggak boleh. Wode karo ndadekna wong akhiripun sombong atau ujub. Nah ini enggak boleh. Begitu. Tapi kalau sekiranya dipuji, mboten dadi ujub, mboten dadi takabur, enggak mutakabbir, mboten ujub kali amale. Tapi nambah-nambah ki ambake syukur teng Allah. Mergane epe ditutupi misalnya. Terus tambah ibadah mergane dihusnudzoni wong kuat. Begitu. Niki hukumipun berarti mboten napa-napa. Kadang-kadang tiang niku nak dilem ora ujub tapi nambah isin, akhirnya nambah usaha ya apa carane ben koyok pengalame wong-wong niku. Kados ceritane Imam Abu Hanifah. Imam Abu Hanifah lewat yang setunggalipun tiang. Dadak tiang-tiang niki ngomong, "Wah iki sing anu ya. Sing gak tau turu nak bengi." Imam Abu Hanifah dengar kayak ngeten iki, setelah niku nambah malu kalau mau tidur. Takut gak cocok kali kenyataan. Lah, ana wong sing apik kayak ngeten. Lah nek ngeten iki dilem mboten masalah. Mohon, berarti masalah ngelem niku dilihat orangnya. Lah terus saniki ngelem tenggene tiang itu kadang keterlaluan. yakni sampai memuji dengan sifat-sifat yang memang mboten dimiliki kali tiang sing dipuji. Lah ini jelas kadzib. Si fulan begini-begini. Padahal itu paling mungkin cuma 25% itu yang ada. Atau bahkan kadang cuma 10%. Tapi ngelemi keterlaluan. Nah kayak ngeten iki namanya pun kadzib. Sing ngelem goroh. Enggak boleh. Sing sering ini terjadi ngelem tinggine para raja. Biasanya nak ngelem ting raja Masya Allah. Disifati adil, disifati macam-macam. Padahal kenyataan raja ini bukan begitu. Niki namanya pun kadzib. Enggak boleh. Lah mulane kedah hati-hati. Nak jenengan ngelem ting tiang kudu sing hati-hati. Cocok kalih kenyataan apa mboten, takut kadzib. Lane paling susah niku ketika jenengan disuruh ngasih kata pengantar atau kata takrid yang setunggalipun kitab. Kadang-kadang orangnya enggak baca langsung nulis takridan atau kata pengantar. Muji macam-macam. Enggak sesuai kali isine kitabe. Lah ngeten iki lho bahaya. Pokoknya intinya jangan sampai muji napa kemawon tapi dengan pujian sing enggak sesuai, enggak cocok kali kenyataan. Lah mriki Syekh ngendika ngeten. Kalau ada orang memuji nok jenengan, ngelem-ngelem nok jenengan, mergane lagi apik kali jenengan, lagi ridho. Mergane barusan sampean bagusi. Sampean anu ngeten muamale apik, akhirnya kono ngelem gak karu-karuan. Sampai ngelem ngelewati wates dengan menyebutkan beberapa sifat sing boten jenengan miliki. Luwung sing kaya ngeten iki, engko nak pas tepak muring-muring nok sampeyan. Pas ana masalah wong jenenge wong apa wae kadang gak disengaja. Itu nanti akhirnya jelek-jelekno sampeyan, ngelek-ngelekno sampeyan dengan sifat-sifat sing sampeyan mawon nglakoni mawon mboten. Jadi walian. Mulane kapan ana wong ngelem nok jenengan ngangge sifat yang keterlaluan. Itu aja kok nambah jenengan bunga. Kedai susah. Ini pasti kapan-kapan kalau ada apa-apa pas ngamuk. Engkau berarti ngamuke maidune jelek-jelek nonek ya keterlaluan begitu. Subhanallah. Ane aja sampai remen dilem kalih tiyang. Apa meneh sampeyan sing ngongkon. Aku lem kota hadiah begitu kata zaman biyen. Syuara begitu. Bismillah. Man madahaka inda ridaihi bima laysa fika dhammaka la mahalata inda ghadabi alayka bima laysa fika. Dan jenengan kedah eling juga. Kalau atine orang itu mulak-malik. Maksudnya kadang sekarang seneng kali sampeyan. Tapi kadang-kadang nanti 1 bulan, 2 bulan
malik total. Gak seneng blas kali sampean. Ngoten niku mun biasa. Saiki ngelem-ngelem sampai koyo ngoten. Ngono pas ngamuk wong jenenge ati pola malik. Nggih ngoten, maidune luar biasa. Jadi kathah nggih sekarang ridho, kapan-kapan ghadab. Kok sama orang lain? Wong kadang keluarga mawon ngoten. Kriyen Masya Allah kali istrine, tapi setelah cecuduan berjalan beberapa waktu, akhirnya nambah malik. Pokoknya intinya, kudu eling terus, kalau hati itu berubah, jangan sampai tertipu dengan puji-pujian yang enggak sesuai. Qala baita syi'rin, utawi iki ai hadani, iku baita syi'rin bet lorone syi'iran. Niki ihtimal sing damel musannaf kiamba, ihtimal istishhad ngangge bete tiang lintu. Idza anastu min khillin jafaan fala ajfu wa in huwa qad jafani. Idza anastu nalikane weruh sapa ingsun min khillin sangking kanca ta kekasih jafaan ing wangkot. Wangkot niku mutus. Qati'ah wa adamul unsi minhu fala ajfu mongko ora wangkot ingsun wa in huwa qad jafani senajan wangkot sapa khilin qad jafani tegese teman-teman wangkot sapa khilin ing ingsun. Maknane berarti kalau ana lihat teman saya tak lihat kok ketoke jafa karo aku. Kepingin mutus hubungan, terus rasanya ini enggak ada unsi kalau kita kumpul kali kiambai. Loh ngoten, ketika kita pun tahu alamat-alamat seperti itu, kalau tahan, aku gak bakal jafa. Jadi ketika mereka jafa, enggak tak balas karo jafa. Tapi tak balas karo apa? Walakinni ufarikuhu birifkin wa umsiku antana wulihi lisani. Walakinni tapi ni ingsun ufarikuhu iku misai ingsun ing khilin. Wes mufarakah wae tapi kanthi alus birifkin kelawan alus. Wa umsiku lan ngeker ingsun antana wulihi saking nyeloto ngrasani iku khilin. Aku ngeker lisani ing lisan ingsun. Subhanallah, begitu nggih. Jadi kalau teman saya ini jafa karo aku, artinya kepingin mutus hubungan ora apik ah. Niki ora tak bales karo jafa, tapi aku usaha ya apa carane saged pisah kali kiambake. Cuman dengan sifat sing alus. Lan lisanku tak tahan ojo sampai aku nyelo atau ngerasani. Nah niki sifat yang luar biasa. Koncone akhlake elek tapi kiambake sabar lan mempertahan ya. Hatta umpama harus bisa niki lisanku tak jogo, gak tak gawe ngerasani. Niku jenenge wa umsiku antana wulihi lisani. Niki sifat-sifat Kanjeng Nabi nggih kaya ngeten iki. Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah nggih ngangge jubah ingkang ghalid, ingkang kasar ngoten. Kok tibake kalih A'rabi niki ditarik. Sampai akhirnya ngecap tarikane jubah tenggene awake Kanjeng Nabi. Loh, ngoten niku lho nggih. Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam mboten napa-napa. Padahal A'rabi inilah ngomong, Muhammad, aku kei malillah alladzi indak." Loh, bahasanya begitu. Kanjeng Nabi ngujeng tok. Jadi maknane ngeten nggih maksud kula, ketika jenengan disakiti, mbah piye bentuke oleh nyakiti tiang lintu, iku ojo dibales kelawan nyakiti. Tapi ya apa? Jenengan meneng kalau enggak kuat ya usaha ya apa carane ben lepas kekancanane
tapi ojo sampai dibalas. Meriku jafa jenengan tetap wafa. Meriku isaah jenengan tetap ihsan begitu. Qala napa iku jenenge Ha'am. Qala radhiyallahu ta'ala anhu. Az-zikru lillahi maghnatisul qulub. Utawi zikir lillahi maring Allah Ta'ala. Iku kaya dene magnete pira-pira ati. Jadi magnetis niku kados batu sing narik tenggene wesi. Bikuwatin wa qahrin ya magnetnya. Ya jadi buha narik apa zikir ing kulub bi khasiyatihi kelawan kekhususane zikir ditarik mimma watinil ghaflati saking pira-pira panggonane lali ila awalimil ghuyub maring pira-pira alame pira-pira perkara sing gaib ila awalimil ghuyub maring pira-pira alame pira-pira perkara sing gaib. Mun kados maklum nggih, mun maklum kalau zikiran iki ibadah sing paling gampang, ibadah sing paling kepenak. Zikiran enggak disyaratno harus dalam keadaan toharoh. Zikiran enggak harus dilaksanakan dengan cara kudu julus serius, julus tok nggih mboten. Mulane kalih ngadeg, kalih jalan saged zikiran. Kadah ahadits nabawiyah ingkang nyebutaken teng keutamaan zikir. Kadah sanget pun. Lan kadah kitab-kitab ingkang jelasaken tenggene zikir-zikir nabawi. Maksud kula ngeten nggih, zikir niku kan wonten zikir bil lisan, ana zikir bil qalbi. Ana zikir sing sifate ngumpulaken al amren, ya bil qalbi ya bil lisan. Niki paling apik-apike zikir. Lah zikiran sing paling apik itu zikiran ngangge zikir-zikirane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita mboten bilang zikiran atau doa ngangge dungane dhewe niki haram mboten. Tapi jelase zikiran atau donga niki sing paling apik ngangge zikir nabawi atau doa nabawi. Niku pun subhanallah. Panjenengan kepengin semerap nggih kitab-kitab sing jelasaken zikirane Kanjeng Nabi atau doa-doae nggih kitab Al-Adzkar niku. Saderenge wonten kitab Amalul Yaum wal Lailah karanganipun Imam Ibnu Sunni, karanganipun Imam Nasai. Juga wonten pinten-pinten kitab sing pun sifate ngumpulno donga lan zikirane Kanjeng Nabi ben wong niku maca gampil mun disusun. Jadi yo enggak ana sanate artinya disebut mboten wonten tapi langsung modele adzkar kumpul. Itu kados kitab Syekh Mullah Ali Al-Qari naminipun Al-Hizbul A'zam napa Al-Wirdul Afkham wal Hizbul A'zam napa. Niku lumayan kathah. Lah iku donga-donga nabawi wonten teng mriku sedaya. Sampai Syekh Mullah Ali Al-Qari teng kene awal kitabe sanjang atau dawuh nek iso diwaca kitab niki tiap hari. Kalau enggak bisa tiap hari, ya tiap usbu satu kali. Al-Wirdul Afkham. Kalau enggak bisa satu kali tiap usbu, ya 1 bulan sekali. Kalau enggak bisa, ya setahun sekali. Sampai kayak begitu. Kalau enggak bisa, ya seumur sekali. Penting nanti moco. Mereka ini ku donga-dongane Kanjeng Nabi komplit. Maknane berarti sing disuwun kali Kanjeng Nabi tentune selain perkara-perkara sing khususiyah nggih. Niku berarti mun jenengan suwun. Lah niki wiridane sae tapi nggih kandel nggih. Wong nganten wiridan-wiridan zikiran Kanjeng Nabi dikumpulno begitu. Usaha sedaya ngoten. Lah niki zikiran termasuk faedahe sing disebut kali Syekh niki. Jadi zikiran niku saged narik begitu. Kados misale niku apa namanya pun Hajar sing mahnit niku saged narik tenggene
bangsa kaya paku, kaya wesi-wesi begitu. Lah niki zikiran nggih ngoten. Dadi saged narik ati saking mawatinil ghaflah sing biyen lali saiki dadi eling. Jadi asline lali teng tempat-tempat ghaflah terus iso ndadekno orang itu tahu tenggene perkara-perkara sing gaib. Mulane mboten aneh tiyang sing ahli zikir min auliyaillah niki semerap perkara-perkara sing gaib. Jadi kadang-kadang jannah mawon gambake semerap. Nar semerap kados ceritane zaman sahabat radhiyallahu taala anhu. Lho seperti niku naminipun zikir itu magnetis. Jadi saged narik ati saking tempat mawatinul ghaflah inggih menika kados ad-dunya ngeten iki langsung diangkat ditarik ngantos dugi awalimil ghuyub. Jadi perkara-perkara sing gaib jenengan awak dadine kiambake ngertos. Gak ana perkara sing gaib akhire dadi ketok kabeh. Masyaallah niki mergane zikire niku tenanan, madhep lan istiqomah. Dadi semerap perkara-perkara sing gaib. Qala la yatma'u. La yatma'u fi bulughil amal. Jenengan kepingin semerap tentang masalah zikir-zikiran, keutamaannya saged ningali awal kitab azkar, terus adab-adab zikiran lan doa saged jenengan tingali tingene awal al-hisnul hasin. Terus jenengan kepingin semerap masalah zikir-zikir bil qalbi atau bil lisan saged jenengan tingali teng ihya tengene an-nasaihud diniyah juga wonten tapi sekilas begitu. La yatma'u fi bulughil amali. Ora kumecer ing dalem tumeka pira-pira arep-arepan cita-cita sing luhur, harapan sing luhur. Wal autori lan pira-pira hajat. La yatma'u sapa man wong lam yuwattin kang ora nyiapaken atau netepno sapa man nafsahu ing awake man ala ruku bil ahwali ing atase nerjang atau numpak yang nerjang pira-pira pekewuh perkara semedeni wal akhtari lan pira-pira perkara sing akhtar-akhtar yani bahaya. Jadi maksudnya pun begini. Tiang niku kalau punya harapan tinggi, kalau punya hajat ingkang agung, niki mboten ngira kiambake saged sukses, saged dugi hajate, saged dugi amale, kecuali kiambake bener-bener gelem sabar lan gelem nglakoni perkara-perkara sing medeni atau sing bahaya. Misalnya begini. Jenengan punya keinginan mlebu surga. Kepinginan enak-enakan binaimil jannah. Loh ini enggak mungkin kecuali jenengan bener-bener tuwattinu nafsaka ala rukubil ahwal. Bener-bener jenengan purun nglakoni tinggine perkara-perkara sing medeni lan bahaya. Kalau nyantai-nyantai tok, nggih, mboten wonten istilah kesabaran ngadepi ahwal atau ahtor, ya sudah alamat, mboten mungkin saged dugi tujuan. Pokoknya intine tiang niku kalau kepingin dugi hajate, kudu berani nerjang tenggine tempat-tempat atau perkara sing bahaya kangge kiambake. Subhanallah, lan turu tok nggih mboten saged. Qala lan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kados ingkang kula aturaken wau sampai sukune abuh mergane banget napa kathahe utawa suwene ibadahe. Qala radhiyallahu taala anhu la yambagi ora prayoga lil aqili kedue wong sing duweni akal. Ana wong dikai anugerah akal. Niki ampun ngantos akal niki digunakno apa? Apa ayu khotibah. Yen to ngitobi atau ngomongi sapa al-aqil al-jahila ing wong sing bodho
alladzi yadhunnu bi nafsihi kang nyono sapa jahil bi nafsihi lawan awake al jahil nyono al akla ing akal aslan kelawan babar pisan nggih aslan kelawan babar pisan ai bil kulliyah. Jadi aja sampai dihitobi diukur kali akale lan ora kena dihitobi miturut sekedar atau kadar jahlune tiang niku. Jadi maksudnya pun begini. Tiang niku kadang-kadang memang kirang perhatian nggih. Sopo sing diadepi itu kadang kurang perhatian. Nah, mulane bagi tiang ingkang akil niki mboten pareng kiambake menghitobi nak wong jahil sing punya zon nak dirinya niki akil. Nggih, mboten prayoga ayu khatibal jahil alladzi yadhunnu bi nafsihi al-aqla. Sama sekali. Mergane napa kok ora kena ngomongi nak wong sing jahil? Sebabe orang jahil niki nggih nak diomongi sing ngomongi keterlaluan tinggi diukur karo akale niki akhirnya nanti padha karo tadyi' teng akale ngoten mulane terus mangken fa innahu mongko setuhune al aqil iku in khatabahu lamun ngitobi sapa akil ing jahil ala muqtada aklihi ing atase patrapane akale al aqil kalau dhek ngitobi nak wong jahil diukur kali akale dhewe. Karena mongko ana sapa al-aqil iku mudayyi'an wong sing nyiak-nyiakno lil akli maring akal wa mustahinan lan wong sing ngino bihi bil akli. Wa in khatabahu dadi padha karo tadyi' tenggene akale. Kula baleni nek ngoten, kana mongko ana sapa al-aqil domire balik teng al-aqil. Iku mudayyi'an lil akli wa mustahinan lan wong sing ngino bi fadlih yaitu at-tamyiz bainal hasan wal qabih kelawan keutamaane atawa kelebihane kana mudayyi'an lil akli wa mustahinan bi fadlih kelawan fadlil akli keutamaane akal wa in khatabahu lan namun ngitobi sapa al-aqil ing jahil bihasabi jahli kelawan milang-milang bodhone al-jahil kana mutasyabbihan bihi mongko ana sapa al-jahil kok jahil al-aqil iku mutasyabbihan wong sing nyerupani bihi bil jahil wa ma'dudan lan diitung mislahu ing upamane al-jahil wa ma'dudan mislahu qala Allah taala khudzil afwa ngalapo sira ing afu ing ngepura wa murlan perintah sira bil urfi kelawan al urf perkara sing bagus wa a'rid lan mengo sira anil jahilin saking pira-pira sing bodho aja bales dipun nggih. Jadi kalau ada orang jahil itu enggak perlu diomongi. Sebab kalau diomongi miturut akal jenengan sing nyak-nyakno akale. Kana mudayyi'an lil akli wa mustahinan bi fadlil akli. Iman waktune sampean ya iman, akale sampean ya iman. Lah seandainya diomongi tapi disesuaikan kali kebodohannya al-jahil ya apa? Kalau disesuaikan dengan kebodohan al-jahil otomatis sing sampean sing korban. Berarti sampean tasyabbuh kali al-jahil lan padha karo al-jahil akhirnya anggapane orang begitu. Lah niki mulane wis timbarno mawon enggak usah diomongi niki mungkin yang diisyarai dengan dawuh khudzil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid 'anil jahilin. Ngoten. Kala nah kaya ngeten iki lha sakniki lak kathahe sanget niki. Mergane kathah sakniki jahil tapi nganggepe ndek niku alim. Mergane cuman keranten iso ngomong, iso pidato begitu. Lah niki sing paling susah ngitopi wong sing kaya ngeten iki. Supaya kalau kita khitobi, kita sesuaikan kali akal kita, apa kali kejahilan iki ambake. Paya ala kulli halin boten sae.
Qala al-muallif rahimallahu ta'ala man ardaka bima yadurruka fi dinik kal mudahanati laka. Utawi sapane wong iku ardaka lamun dadekno ridho sapa man ing sira ngridakno nyenengno bima kelawan perkara yadurruka kang bahayani ma ing sira fi dinika ing dalam agama sira kal mudahanati kaya mudahanah itu misale jenengan semrap perkara mungkar dan mampu ngicalaken kemungkaran tapi jenengan mboten purun ngicalaken, itu namanya mudahanah. Lane kadang wong Jawa namanya ngelemes. Jadi ben mboten anu ngambil akhiripun mboten purun nolak. Man ardaka bima yadurruka fi dinik kelawan perkara sing bahayani ma ing sira fi dinik ing dalam agama sira kal mudahanati kaya mudahanah la kamaring sira wa adamin nuskhi lan ora anane nasihati wa tabsiri lan meruhaken bil uyubi kelawan pira-pira eb fahuwa mongko utai man laka kedue sira aduun iku musuh wa ing kanat senajan ana apa nafsuka iku tamilu condong apa nafsuka senajan condong ilahi artinya condong itu seneng. Okay. Wa in kanat nafsuka tamilu ilaih maring iku mauman min haitsu tabuha sing sekirane utawi wateke nafsu wa hawalan kesenengane nafsu ku maujud. Wa huwa utaka ila akhirih iku katu'ami. Kaya dene pakanan alladzi kang enak al mulaimi kang pas mantesi wa fihi as-sumun naqi lan iku tetep ing dalem iki to'am utawi racun annage ingkang mateni pun dadi nek wonten tiyang remenane iku nyenengno teng sampeyan ngeridakno teng sampeyan cuman ngeridakno ne nganggo perkara sing madharati nek sampeyan. Lha wong sing kaya ngeten iki hakikate itu bukan teman tapi itu musuh. Ha ngeten iki. Sesuatu niku kadang-kadang dadekno senenge wong tapi mboten diremeni kali Allah. Ana perkara diremeni kali Allah tapi wonge nah niki sing kurang seneng. Pokoke intine kalau memang kiambake nyeneng nonok jenengan terus tapi modele nganggo sesuatu sing yadurruk mboten yanfa'uk misale mboten wonten nasihat mudahanah tafsir bil uyub itu berarti fahuwa laka aduun ngoten ku musuh niku mboten kok kanca tapi nak nafsuka wa in kanat nafsuka tamilu ilaih min haitsu tabuha wa hawaha wa huwa kat-ta'amil ladzi al-mulaim wa fihi sumun naqi ayil qatil. Masyaallah, ketoke nyenengno. Padha karo makanan sing enak, tapi teng lebete wonten racun mateni. Mulane kanca itu bukan kok orang sing nyenengno tok, sing selalu nyenengno, tapi kanca niki sing saged ndudono kekurangan jenengan. Itu namanya kanca yang hakiki. Bukan apa nggih. Jadi sing iso nduduhno teng ep jenengan sehingga jenengan mungkin saged memperbaiki diri. Waman ashotaka lan iki walikane. Ketoke mangkelno tapi manfaate masyaallah. Waman ashotaka. Utawi sapane wong iku lamun dadekno benduman ing sira. Dene muring-muring. Bima lawan perkara yanfa'uka kang manfaati ma ing sira fi dinika ing dalam agama sira contone apa mislu tambihi ay wadzalik mislu tambih iku ngupamani tambih ngelingno alal uyubi ing atase pira-pira eb cacat wanako isilan pira-pira kekurangan allati hiya kang utawi latinako is iku fiha ing dalam sira
Wa man askhotaka fahuwa mongko utai man laka kedue sira iku waliyun iku kekasih atau kanca. Wa ing karihtahu senajan gedeng sira ing man pitop ika kelawan watek sira. Wa masaluhu utawi perumpamaane utawa padane niki man askhotaka iku kadawa kaya dene obat al-muri kang pahit. Alladzi yaqulu kang ono iku fi dimnih ing dalem kandungane ad-dawa sesimpenane al-afiyatu apa afiyah sehat wasyifa'u lan waras. Jadi niki macame wonten kalih ana wong sing selalu nyeneng nono jenengan tapi oleh nyeneng nganggo perkara sing madharati teng panjenengan. Misale jenengan gadah salah karo kancane mboten dinasehati, mboten dielingno. Lho ngeten niki ketoke kanca tapi hakikate musuh niki. Walaupun teng nafsu jenengan wonten kecenderungan atau kesenengan, nggih. Jadi niku ibaratnya padha karo persis to'am enak rasane tapi teng lebete wonten racun, nggih hancur. Niki yang pertama. Yang kedua, tiang niku nggarai sampean muring-muring gitu. Tapi oleh garang-garai niki ngangge perkara sing manfaati tenggene agama jenengan. Misalnya kayak begini. Jenengan gak ada kekurangan, gak ada aib. Terus akhirnya kali tiang niku dituduhno, dikasih tahu jenengan. Lho ngeten niki sing jenenge kanca yang hakiki, walaupun jane jenengan pasti elingno nggih ora seneng kali tiang niku. Jadi sami kalian obat ketoke pahit tapi membawa tenggene kesehatan, bawa tenggene waras. Jadi kalau kita pikir berarti wong golek kanca niku kudu sing saged nulung kita, artine nulung teng urusan akhirat. Kita supe dielingno, kita pas mboten supe mriku melu pisan, mboten supe melu zikir, melu ibadah, melu taat. Itu sing paling penting saking hikmah niki nggih ngoten niku. Lah biasane nggih wong niku nek dielingno mangkel. Nek dielingno ngamuk. Iku jane mbok ora usah jenengan gubris. Penting kalau kita ini kekancan lillah, ya apa carane kanca kita selamat begitu. Kala napa iku jenenge man ahabba. Utawi sapane wong iku lamun seneng sapa man ayyadhkurahu ing yen to nutur ing man sapa annas. Wa yusnulan ngelem sapa annas alaihi ing atase man. Bisyai'in kelawan suwi-suwi minal kamali sanging kesempurnaan. Wa huwa hale utai man iku ya'lamu weruh sapa man min nafsih sanging awake man khilafahu ing sulayane syai'in minal kamal. Wa karihalan gedeng sapa man ayyadzumu ing ento maitu sapa nas. Ing man bi amrin kelan perkara ya'lamu min nafsih kang weruh sapa mau man saking awak dhewe man intiwa'ahu alaih ing menggune isi mauman alaihi ing atase amrin hatta yasira sehingga dadi man iku yafrahu bunga sapa man wa yamilu yafrahu wa yamilu lan condong man ilaman maring wong yamdahuhu kang ngelem sapa man ing wong wa yanfiru lan melayu sapa wong waya kerhulan gedeng sapa wong man ing wong ya zumuh kang maitu sapa man ing iku wong. Man ahabba ila akhirih faqad azumat mongko teman-teman agung apa hamaqatuh kumbrunge man wa tammat lan sempurna ghabawatuh apa gobloke man. Nah niki mpun. Jadi kalau ada orang kok kepinginnya atau kesenangannya dilem karo wong mawon. Dilem ngangge sifat-sifat sing luar biasa sing kiambake ngerti nak dhewe ora duwe. Lan nalikane dipaido kiambake mangkel gelo mawon. Padahal kiambake nggih ngertos nak kiambake persifatan kalih niku. Lah niki ngeten niki naminipun wonge ahmak.
Ahmak niku qalilul akli. Lan berarti cara bodoh niku monotok pun pol. Jadi pertama begini, ojo sampai kita niki kepengen dilem kalih sinten kemawon. Nomor loro, kalau kita niki mboten sesuai kalih pengalem tiyang, niki ojo bungah mestine kudu susah. Nomor telu, jangan sampai jenengan niki benci kalau dipaidu krana sesuatu sing memang jenengan gadah niku. Dan niku jangan sampai. Masya Allah, wateke manusia niku kan ngoten. Nak dilem seneng nalikane dipaidu mangkel walaupun jane kenyataan niki boten kaya ngoten. Mriki nggih wallahu taala. Al-Fatihah.